Halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya Alofa Project kali ini saya akan melihat-lihat kandangnya kandangnya abato yang isinya mayoritas didominasi oleh kambing unik. Yuk. Babone yo, apa Ya. Ngerana wadus unik kayak yang kayak gini Oke Itu unik. nah ini ya unik tenan ini. Sehat ya. Sehat paus. Normal tapi ya. Normal. Ya? Hmm. Normal. Muireng jalan. Ya. Kilanangan ini apa sih nang ya Arif kok? Ah iya nang ya Arif. umur iki warungane iku warungane umplan yo sik yo sik enom Pak walik nang keri sa umuran bengi kowe kowe tapi ya ae kok loro ni ae pi jane <sia> iki bengoke bantre ram yo iya bantre ngalem eh terus endek kaya ndek kene kuwi niki oleh neh iki Heeh Panah Oh iyo Sugeng ndalisu nah, bengi Oh, sugeng ndalisu bengi Sugeng ndalisu bengi Le remlapu biasa iki Beh jane keker ae lewat sepahi malah anu tahan pukul dhe. Loro dhewe. Iki blang telon iki. Sing sing sungune jelepreng isa Sanen turunan sanen ya. Baksune, jos. Kulune, dolak, glumu. Karen, Wan. Yo loro ta. Wetu yo. Ana ngono to loh? Ana. Oh, Kenapa iki kencang ya? Oh, Oh, salah. Oh, arga iki. Kandang Kandang wedhus unik iki. Eh, alambir. Nina apa iki lucu <San> marani ngelai, maafin punya channel, ya, ya, Oke teman ya, -teman. keadaannya kandang abah to. Ini. Duh masih umur sekitar empat hari tapi dia sudah pandai menyusu sendiri Oke Pak Tom mudah-mudahan mem membawa berkah untuk sampean dan mendatangkan rezeki walaupun keadaannya kambing seperti ini mungkin ini yang yang Tawangnya. belum umum belum ajar dari peternak-peternak lain yang lain Oke, teman-teman. Sekian dulu video dari saya kali ini dari kandangnya Abato, dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe jika Anda menyukai video ini. Dan tunggu video saya berikutnya. Terima kasih. 那不，安多一个知道。